Ayo Emo lemes ogil. Ora iki. Salah siji ya, ajar. Niki jatahe Pak Gi nggih. Iya. Pak Gi, halo. Ora nggawa, Mbak. Halo Pak Gi. Pak Haji datangnya Pak Haji. Pak, tenang Pak, niki diwakili sama Pak Gi, Pak. Oh, ayo lanjut lagi. Heeh, lanjut lagi. Syukur
Rojak. Aku lagi kangen loh sama pacarku Mas Wardoyo monggo. Niki wonten manis mbok bila sama Dewan Jono wonten. Ojo gondelan susu. Ojo gondelan susu. Apa ame-ame belalang pupu-pupu. Siang makan nasi kalau malam mimik susu. Susu manis rasa. Susune sapa Mas? Susu roda. Rodok sepo.
Pak Diwardoyo monggo. Manis deh. Yo. Mas Grandong. Mas Grandong pedu coklatnya Indonesia yuk merapat yuk. Ayo nih Pak Diwarso. Ayo. Pak Diwarso nih kono. Pak Rasa Diwarso, melayu. duit saya. Ojo melayu. Oh ya weh. Pak Derek rene. Iya. Tunggu sangu ya Pak D. Aku belum sangoni. Ayo Mas. Manis ndok kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen guyu ndok esem mungkule madu saya bisa ngrontokne jantungku Pak Diwarso monggo Pak D Kancil Orang dipencet Pak D. Bongso awet Mas. namine kempel Ayo Pak D. bang melatindo Dironce-ronce Sayang. setengah mati aku tresno Pasar Turimas ning Surabaya. piye nduk Aku ngerti monggo Bapak os senenge kondo. diiris-iris nduk Gudane Jawa kulane coba kowe tak manis pante prasojo Memang tidak Mas, tidak berdua. walik Jepang Mas Andai bersinar. Soko madu kesmo pimpinane sapa to nduk Mas Zebro. sajose Mas ayo Mas. manis sik kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis mesem yen mesem manis ngungkuli madu apa ya bisa rasake jantungku melatindo ati ronce-ronce setengah mati aku tresno kowe Pasar Turimas ning Surabaya. Aku ngerti sampeyan soko senenge kondo. diiris-iris nduk kulane Jawa gendok cah manis kasare prasojo Memang lidah Anda tidak berdua. piye
iso nanduk malih. Yok. Ayo Mas Wardoyo, pagi Mas Budi. Bos apa? Bos Supri. Ayo Bos Supri. Nggak punya pohon duit. Wong ayu sing tak tresnani. Ayo Mas Emi Mas. Rino wengi amung tak impi-impi. Aku ora bisa lali Paji. mung sliramu bebujang ati. Senadyan sepi sajamu paling gede pirasa tresnamu. Oke Rina wangi tansah Gil. Mas Supri nanti kloter kedua ya Mas ya. Gil. Dalam saya. Enek tangane sing ora iso mandek. Ayo, oke baik. Tangane bablas kemencet. Oke, iki Mas Wardoyo ki mergo loro ati ki mergo Dedek Anjay itu loh. Oh, Dedek Anjar sini sayang. Nek nopo sliramu Oh. Yuk, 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 yuk. kaya tanpa dosa. Kalah iyong Atiku keronto-ronto. Aduh Gustiku loyo. madu Gesmo. Campur sari Indonesia pohon duit. Mbah Narto. Kakek Narto. Kakek Narto. Iki sing gawe atiku nelongso. Tinggal ngapi. Wong ayu sing tak tresnani. Rina wengi mung tak impi-impi. Sor. Aku ora bisa lali mung sliramu pamujaan ning ati. Hatiku masih terluka.
Lorone Piye Mas, piye Mas? Piye lorone tekan rasane? Peri. Mas wakit. Peri tekan jero kene iki jar. Tukoke Aku ora kapak-kapakne lho jane. tukoke pil budrek nduk. Heeh, GHS nang ngono. Sing bodho ki aku. Ijek kon nyanyi, ijek kon nyawer, nek ra wong bodho piye jale. Lah aku ya butuh lho Mas. Saya tak teko. Iki bablaske nduk apa yo sisan. Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Bablas salam kangen Mas. Atiku keronto-ronto aduh Gustiku Sokon. yo salam kangen Gesmo. madu Krismo Jaluk. Jaluk. Kabeh. Piye Mas? sitoke ning rabi sitoke ning rabi foto rasa kangen aku marang sliramu biyen ate aku tresno apa barengan Saiki yo kena. Pak Gi urung Pak Gi. Pak Gi, waduh. Loro, telu. Lah kowe pilih nyanyi ya pilih nyawer. Aku jek sak bodho-bodhone wong. Ijek kok nyanyi, sing kok nyawer. Aku jek bodho termasuk. Ijek gelem nyawer, jek nyanyi. Lah aku panyuwunku ring Madu Gesmo. Mas.
Udin, Hae. Udin jek wani. Hae to Mas. Oh iya iki sik. Iki bar iki Mas Grandong. Oke. Lho sing iki ur. Ayo Pak. Sayang. Panyuwunku. Oh. Ini usulnya cah-cahan. Oh. Madu kes mau. Ya. Hari yang mantap. Penak Mas Yanto. Hop. Ada sedap Mie sedap. kamu di kemah. Aku juga. Masa? Iya. Ku bisa. Ayo Mas Komar kene. Sisi demenan. Penak Lagunya apa, Dok? Sisi demenang. Masuk Pak De. Luwe becik Paten lama timbang perpisahan Reng diakang Sulestyo Pak Rek wangi samudono marang kula warga garulan putra Pak Sugio mriki. Mumpung ijek sore. Ayo Pak De. Monggo kowe bocah gunung. Latihan bocah gunung. Kadungo hangiko. Jiwa ragaku kok kurung. Kahormatan mamprong roboh karo penjo wae sor sor Enak gara-gara mau orang nyangkut. Am Grandong. iya Pripun iki? lali nggo Lali nggih. Ampun lali lho. urune Babakan sisi sedemenenan. urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke omah sak isine kowe apa wae latihan sesideman mesti kasadaran Ayo yo miring-miring ke yo. Jahe pas. Ayo Mas. Masuk Pak De.
Alhamdulillah. Kowe gak sandong? Alhamdulillah, terima kasih nggih sampun Kowe gak sandong? Pripun? Kowe ra sandong? Aduh, gimana toh ini? Wis dhuwur ketoke. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak mobile kowe apa wae latihan sesidepan mesti kasendatan. Sampun. Assalamualaikum. Rati rene ae. Ono sesak. Masuk, Pak. Apa sliramu ra pirsa jroning ati aku ana tresno. Apa sliramu ra krasa kangenku gak tanpa upama. Ayo Mas, joget. Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali udan deres sing jalare nganti aku ngenes jroning ati. Hae, Pak. Pring pring Rek, sik, Oh, sik. aku tak hae sik. Heeh. Pak Gi, lah ini Pak Kemis. Pak Dardi. Ayo Sapa absen nang sik, iki? absen sik. Aja prek lo ya. Ayo, pring kuning dadi saksi ana ngendat desa Borosari. Yayo. yo iya yo. Apa sliramu ora ngerti yen pring kuning gawe marem ning ati. Ayo kene. Pak Kemis. Lo. Madu guys. Iya yo iya yo. Apa sliramu ra pirsa jroning ati aku ana tresno. Apa sliramu ra krasa kangenku gak tanpa upama. Risikan yuk. Bablasnya telingsingan Mas MC. Telingsingan bablas Mas.
Disuwek, guys. Kok dilem? Yo. Mas, studio 1 sedia solasi ndak? Tenang. Enek anu lem opo? Heeh. Tak lem Iki sego. apa Rabi? Iki mergo lah iki. Lah. Ayo, Pak. Oh iya. Pring kuning dadi saksi. Ana ngendang desa Purwosari. Apa siramu ora ngerti? Mikir tabrak. Hei! Agawe malem ning ati. Yo! Singan so. Diparani ngoyo-ngoyo ajarene wong wis mangkat lunga ati enteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis tengok kono warna-warna pandamane nadyan turun ketemu dhewe duka-duka pamupuse trimo urung samene wae Yo bablas ki apa meneh? Ini spesial kanggo Mbak Isti yang di Bekasi. Isti belum Pak cokek. Dewarso. Dalam Bablas ki apa meneh sisan lek ning kono? sembarang ini gelem. Ayo wes. Bareng sampun pepanggihan nyatane Bablas ki belenjane, Mas. luluh atine ngati wegah pepisahan Yo belenjane. dur padha tresnane Matuke
jatahe ngono kuwi lho Mas Udin. Iki jatahe HE sinten? Ade, Pak. Iki jatahe sinten Mas HE mboten Mas? Rei. Oh, berarti wakili Pak Gi apa? Pak Gi, yo aja bahas kuwi engko bahas. Pak Gi, jare sing wakil sampean Pak Gi. HE ora. Ya ampun. Campur sarine wong duwe gawe lho. Nimas ora kelingan nate janji ora bakal lali nanging sira citra janji ning nyatane gawe lara ati ayo den semono nate janji kudu dilakoni aku iki lair batin tresno kang sejati duwung ayu manis kalian HE-ne piye iki? Piye iki Pak Gi? Oh, kamu ke Mas Wardoyo, aku ke Pak Gi. Ya Allah, matur sembah nuwun Pak Gi. Iki labasken apa malih? Apa nih? Apa Pak Wardoyo apa Mas? jadi sing penting untuk HE Apa? ngono. Dangdut. Jadi putri Dek, Dangdut. Dek, jadi putri sing penting untuk HE Dangdut ya? sing penting kan untuk HE jadi Lorone karo tutik sing digawa kabeh. Ya ampun, maaf ya sayang. Oh, setri. jantenan iki jan mending Mbak Tuti lo. Ayo lali aku, lali ya. Wonge ra nonton, wonge gek nonton sebelah ya. Ayo entekno. Sirah mate masih bersama-sama. Tok merjani senengane. Sugeng sonten Mbah Trimo.
tenang. Angger army lho tenang. Angger ketemu putu ya ngono kuwi. Baru sithik BBW. Uwe. Boh, apa nah iki? Apa nih Mas? Gak ada yang tahu ya? Gak ada. Ayo. Nalikon. Ayo. Nalikane ro ing dalu atiku laleman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali latae lentange mlaku kejang mlejon. Kenongke dolan iki. Seragen. Ayo. Kok jadi ayo. Upama sliramu sangar melati aku kondang ikan sari. Upama sliramu margi wong ayu Piye Mas Kancil? kang bakal liwati. Ayo Mas Gandong. Sinar sana lintange luku semono. Ada wae. Janji prasan Mas Grandong monggo. tansah kumanteling netra rinasa karasa rasane liya ngiter sak jagat raya Ayo Bapak, terima kasih. ukir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati selawase nalikane ro ing dalu atiku lalemer sira wong ayu nganti mati ora bakal lali latae lentange mlaku matur suwun Pak Sugeng. Sugeng Sonten kaya among rawuh sedaya monggo Bola coke Indonesia. yuk bareng-bareng yuk. Ayo Mas Sugeng. Sing gedhe pangapuramu Nimas bepucenku
Soren-soren apa ya. mama? Mas Sugeng sih apa mama sih? Oh Mas Iya, Sugeng sih. bisa ngibarake. HE pertama matur sembah nuwun, HE kedua. HE lo mak, mama aku lama gak di HE sama mama lo. Minta ponyo, Sonten ya? Ayo. Wis bar to? Ayo. Gandeng sampun mancing maghrib. Ayo HE Sak lagu mawon, HE. nggih. Ayo. Duitnya kecer boten. Dirakani. Mendah boyo yen to sida urip lanang iko mesti tanyo mulya cara lahir putri sulit yo terus iso nyuboro iko kang asono. Matur sembah nuwun. Umpama sliramu sekar melatih aku bening. Umpama sliramu mergi wong manis pun kadang bakal lewati. Sinan sanding langit luku semono janji prasetyo ati lan sakumang keleng netra inoso karoso rasaning driya
Troya Geli ngono lukir lan samudra Norailan memanis hati-hati saklawase oh tidak bisa nalikane ro ing jalu hatiku lam-laman sira nganti mati ora bakal lali lekae lintang mlaku pangkinten ngunjuk saking pertamu atur sama kederan kanthi mardu martikane menggali sinoso hampir sangi pripun pamatri budaya campursari madu desmo ingkang dipun pangarsani kadang kula kirasi Bambang Sepro menika piyantune Mas Bose ngene iki piye nggih Bose Setyo ingati kuman neleng netro rentoso karoso rasan dengan drinyo Ijerosa Jagat Raya alikono lukir lan samudra nora ilang memanis aduh hati-hati saklawase oh dulur-dulur lanang matur sembah nuwun bolot cokeknya Indonesia Mas Riza Mas Dembang ki alhamdulillah Mas Gondrong Mas Grandong wis ketemu esuk entek ke apa-apa sing di omah bagian sing sirip tenang wae pokoknya kok bengi ki entekno jan pagu dan ugi paguyuban PKM Bintaro Sugeng Rawuh bulan kadang kinasih niki Mas Mus iki ya bos pimpinan Campursari alhamdulillah nyuwun sewu mudra pangaksami nggih Kang iki yak-yakan iki wilayahmu masalahe nalikane ro ing dalu hatiku lam-laman sira
nganti mati ora bakal lali lakae lintang Bos ayam, Dok. Ayo monggo Mas. Bolo cokeknya Indonesia. Bos mie ayam kuwi Donoloyo. Pakde Sukir. Ayo Pakde Sukir. Monggo bolo coket. Iya, Dok. Ayo miring Mas, ayo Mas, ayo miring, ayo ayo miring, wis Monggo bola-bola cokek marapat ke depan. dari sawah turun kali, dari datangnya cinta, dari turun ke hati. Kecing miring ayun, Dok. Kecing miring jambu alas kulit ijo. Sing tak gagas wis duwe bojo. Ayo Mas, Iya, Dok. kicing miring Mas, ayo Mas, enak miring, sejarah kalau sawitane ayo metu Mas, kicing miring Mas, ayo Mas, kicing miring, Ayun, Dok. Kecing miring ayun, Dok. Kecing miring ngombe jamu diwadahi patok. Penyanyi lemu kok ra iso dodo. Ayun, Dok. Kecing miring ayun, Dok. Kecing miring cari kapok lah kok mateng-mateng meneh. Ayo Mas, penak miring, tukupir kuning yo Mas sukir sekakaman. Ayo Mas, miring kula Mas, ayo Mas, miring kita.
Putra putri grapya ayu lahir lan batine sering dolan nyang omahku perlune wong sinau bebarengan mong jalaran perpisahan Mas Demang ki pinteran. Walik Jaipong Mas. yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan Ya ndak anjar ngadeg bablas ke ronggeng gunung Mas ronggeng gunung. Sari ngadeg sisan Dek. Bapak Sukir bos ayam matur sembah nuwun. ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin Iya, pokoknya nek ini kene ki aja nganti dikon langsung jopo-jopo ae ngono kuwi to. Iya kan? mong jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane Ayo, bablas ya. Ronggeng gunung.
kembang bakung rikmane yang semake sasolae ronggeng gunung tenang alena yuwana lencer kuning kedeke temu kiring kulite ronggeng ayu eseme pahit madu belum gadung melangkung kembang bakung rikmane yang semake sasolae ronggeng gunung bocah gunung mas Abras bocah gunung. nadyan aku bocah gunung ya banget dunungku ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku Muga aja nganti gawe-gawe gelo ngoti nongo ninabeno ing rupeto alah yo mas yo mas yo apa kowe